gunung ya teman-teman ya. Tapi cuacanya sangat mendung ya. Sangat-sangat terisolir. Kita bisa melihat keindahan ya. Kita mencoba akan masuk. Jalan-jalan menuju lokasi. Oke. Kalau izin damel video teng mriki, Pak. Nggih. Ajeng izin niki mendune jenengan Budi. Nggih. Oh. Niki mboten dinggoni napa pripun Budi niku? Suwung niki. Oh, suwung. Konten antri konten. Oh, alah. Jadi Klaten. Oh, alah nggih. Nggih, kudu mriko, Mas. Nggih. Katamen mendune, Pak. Tale-tale mriko, Mas. Oh, tas tale-tale Budi. Nggih. Oh, alah. Kuwi medelke wingi besar Budi. Nggih, betul. Oh. Nggih pun kula tak mlawah-mlawahre Budi. Seperti inilah ya teman ya, keindahan yang ada di sini. Sangat-sangat terisolir ya di sana ya teman-teman. Dan ini banyak sekali ya teman-teman ya. Ternyata di sini juga ada buah jeruk. Buahnya banyak ya. Kita akan mencoba ke sana ya teman-teman ya. Majeki saiki. Nggih majeki sakniki, Pak. Nek tukok kanyar golek urip wis taun. Nggih sakniki modele ngoten Pak sakniki. Nganggo antena parabola. Nggih parabola sakniki. Nak antena sakniki anu Pak. Jangkauane segede. Sakniki betone parabola.
Jadi nyumbel karo bola kira kanggo bae. Gini-gini kan. Dene anu orang sisi Nggih, top sekolah. sekolah. Oh, nggih nggih nggih. Fotone jenengan niki. Lah jenengan iki majeng madosin apa Pak? Nggih. Ajeng madosin apa? Oh, nyirami. Oh, Oh, nggih. nyumbel ayo. Lah, kula niki nganu Pak De. Kula ningali gedang teng mriku wau kok luandung meneng mriki nggih. Ya iki dirabur Nggih nggih nggih. yo angger ya kenal biyen 100. Ulah. Riyen nggih nyonengake nggih gedang Pak De nggih. Iki dikolak nang mato. Nggih. Godhog mateng nang mato. Nggih pisang. Anu daun mentah ya mato. Nggih, leres niku Pak De. Nggih nggih nggih. Kalau larang wine selawis tunggal. Oh, selawe. Mbah niki Jenengan Pak De. Niki pisang napa jenis Pak De? anu ya Oh. orang pejantan. Oh nggih, sing Ora niki anu yang kota kono. nggih. Leres niku Pak De. Kolak kondang. Kondang niku Pak De nggih. Ini Nggih. Nggih. Ngene kula nggih nganu nggih. Nandur nggih ngeten niki Pak De. Gedang nggih. Ya apa ini? Kono. Ini kula buat jagung Pak De. Kene ku bar parike jagung. Oh, mriki. Tapi mriki banyune ndak lancar Pak De. Malah nyedot ke. Oh nyedot ke? Iya. Oh alah. Hutan kabeh itu dhewe. Mboten antar irigasi Pak De. Ya enten ning nganggur tiga ngerak ya. Oh lah nggih nggih. Nggih, leres niku Pak De. Nggih Pak De. Yo anu kok. Apa kae? Tas 100. Oh, mriki Pak De. Ini mau Nggih nggih nggih. HP iki nek ora duwe ngono ya Nggih, kayak paketan. iya, Nggih, leres niku Pulsa. Pak De. Nggih pulsa. ora yang mending. Nggih, Nek gak lunga aja. nggih. Nek di omah ya ngangkut. Nggih, Pak De. Leres niku Pak De. Nah, niku niku kok Jaga besi. nggih. Ya anu motor kayak ngendi? Mriko nganu cedak saben mriku pinggir dalan niku Pak De. Enggak mau. Nggih, kalih rencang, kalih rencang. Ya wis. Jare sing nganu sing kalih niku teng mriko. Teng wingking pasaran. Pelampa-pelampa nih Pak De. Lah mriko tasih enten dalem Pak De. Mriko, sing mriko Pak De enten tasih. Oh, langsung pelampa-pelampa. Kalih damel gambar nih Pak De. Nit gambar. Jalan-jalan. Nggih. Nggih, Pak De. Inilah ya.